Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Citra Widya Kusuma Wardani badhe nyekar sekar tembang pocung laras slendra patet manyura. Sugeng midhangetaken. Nem nem molu cici ciro nem nem molu ciro nem luroji ciro cilu roji nem lulu molu roji nem lumonem luro ilmu iku kelakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangekese durhangkara